Hei, kowe arep nonton video wis subscribe urung? Nek urung, subscribe sik. Ayo kanca aku gak fit motor oleh-oleh pirang-pirang omah golek nyandina itu oke enak fit nyoba oleh ora kae tak tuku nuwun nggih monggo antar apa Mas? Pite sate pinten, Mbak? Sate boten iki? Ah, kula niku sering nggih sinyatim pit, Mas. Terus Sing kula niku ngenteni tukang rasa kek suwene nang boten dugi-dugi lho. nah dek dirasane kula tumbase men kan pinten? Lah jenengan pengine pinten? 3 juta. Oh, 3 juta. Nggih. 3 juta nggih boten apa-apa, Mas. Oh nggih. Kula jejali riyen nggih. Oh, nggih. Mas, kudu sing kuwi. Loh, lah sing ndi, Mbak? Mas, sing iki lho, Mas. Aduh, Mbak kira aku tukang rosok. Ya, Mbak, aku pamit sih. Golek liyane nah. Tiga. Telung desa, telung kecamatan, tak ubengi ora oleh pit. Ndas masih panas. Topi pendingin ini. Adem tenan. Apa ora? Mau, Bas? Ayo mancing. Muncang mancing kene mumet golek pit telung desa telung kecamatan rong oleh kok. Hahaha, jadul. Arek jadul. Zaman dulu. Oh. Lah piye? Saiki Mbah, nak golek pit ki online tak golek nang piye lewat Facebook. Ya nyoba ndang. Facebook iki kaya ngopo apa ya nek pit. Wah, HP wis sedeng pit. Ah wong adol wong adoh kono. Ya ndang. Enton. Dadu pira? 3 juta. 3 juta iki tok pit rasa. Ora wis duitku 3 juta yang penting entuk pit. Alah rasa iki sik. Sing sisine 500 cc. Enak. Iki. Jal telepon sik ya. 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 Aku ngomong. Iya. Nek ora muni. Endi iki? Walah. Halo, Mas. Oh, nggih. Jare ngedol pit. Nggih, murah. Ding 500 cc niku nggih. Nggih. COD sakniki nggih. Oke, siap ten pundi? Oh, Sherlock. Oke. Sherlock, Bal, jari Bal. Ya. Lagi Mbak Sherlock go, lagi. Go. Atau Bal. Ora. Oke. Angkat. Gas. ayo kanca Sambodondel nek uripe ngono
Bal? Tenan iki ning kene nggone ya. Enggak. Kayak ngene lho wartu kijeng yo dik kijeng iki tok e. Sik tak tekane mbah Google. Wah. Tenan ora ya ning kene. Iya bener di sini Bal, tunggu sebentar orangnya lagi perjalanan ke kuburan. Sing sabar, ngopi-ngopi Yo, dhisik. tenan. Percaya. Iya. Ngenteni sik weh. Yo. Bal. Iki oleh 3 juta Bal. Iya iki balap ya. Jenengan saya langsung numbas pita, Mas? Nggih, Mas. Oh, iki. Jenengan delok riyen. Nggih. Mantap iki. Oleh di jalur ae, Mas. Angsal, Mas. Jenengan coba riyen. Bosek ya. Nggih. Mantap. Piye, Mas? Cocok ora, Mas? Mantap ya, Mas. Apik to? Iki Cocok, pita anu lho iki, keramat lho. Yes, mantap. Iki jenenge Mbah Danyang pite. Oke. Sok Lep. badannya ya. Mantap ya, Mas. Jelok tenan. Piro hargane? Iki ya jalukku ya 2 juta. Gah Mas 2 juta? Lah piye aku mosting semono lho. Nah, aku arep tuku kupi sing rega 3 juta. Ya aku pokoknya cocok 2 juta iki, nek ora 2 juta wegah. Wegah lah aku ya 2 juta ya wegah. Duitku 3 juta, aku tuku kupi wae rega 3 juta. Ora Piye? rega 2 juta. Wegah gelem ora 2 juta. Lah nak olah 3 juta yo. Anu tak bayar. Ya wis, gak 2 juta wis, tak gone mulih. Wis. Mas. Iki nek daerah situ iki nek. Lah piye ora jelas ono sing arep tuku kok. Piye ta Mas Rasido iki? Gene. Lah iki lho sing arep tuku. Wong aku ngedol 2 juta kok, ndekne wegah kok. Ya wis to. Lah aku kan yo ngenyang to 3 juta, kowe ora oleh. Ya wegah wong aku posting ya 2 juta. Kowe arep kenyang 3 juta ya aku ya wegah. Lah duitku pokoke 3 juta, aku tuku kupit pokoke 3 Wis, juta. saya wae yo, rene. Apa gak kae Mas? Mbah daerah situ. Aku ora oleh lho 3 juta. Tanyang 3 juta. Lah kekon bayar 2 juta. Ya pokoknya aku yo tuku kopi 3 juta. Kene tak tukone. Tenan oleh. Oleh ngene. Piye sidone? Ya kowe njaluk piro, Mas? Aku yo njaluk 2 juta. Tapi kancamu mau njaluke 3 juta, aku yo wegah. Ya tak bayar 2 juta. Tenan ora iki? Tenan. Ini. Ya. Deal ya. Ya, deal. Tenan. Iya, Yo. deal wis. Ya, kanan pite. Mbah, rene lho wis. Gonen pite. Ini. Ka. Iya, Pak. Bayar sih, Mas. Beres, deal. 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 Tenan. Tenan. Iya, Deal. Sun. Deal iki. Deal. Oke. Wis. Dang, go badanyang. Ya, mau guys tayo pilih penting dadi. Penting mulih sih ayo. Iya. Iya. Hati-hati ya, Mas. Oke. Keramat iki. Ontel, Mas. Apa? Ontel. Ontel. Iya. Oh iya, sik.
cekelan pitonya. Iya. Mundane cekelan. Tal kaya ngene kok. Ngono kok ngendi? Tak lalekno gak ngene. Ya Mas. Mulemu piye kowe? Aku kok gampang Mas, tak ilang wae. Igis, iso ngilang. Weh. Anjing ngendi? Aku bahagia, cuacanya cerah sekali, cocok buat jalan keliling kota, menikmati indah alam ini. Nakal. Woi. Bisa iki. Itu lah. Iya dong. Hanya iki. Baru. Melan sik. Oh. Deket iki. Iki tukang piro iki, Mbah? Biasa 3 juta. Larang meneh grek kang ngene. 3 juta iki. Iki piye iki, Mbah? Uripne? Warai. Ya. Wis gendang kepiye kok? Lho. Iki. Iki Terus. Danyang urip. Danyang urip. Diselah iki, njot. Lho. Danyang. Danyang ijik urip. Iki ngene tang. Ora. Kareng go. Iya nyilih ngreyen. Lha apa iso ngepi? Alon-alon yo. Iki reget. Awas. Reget. Nyilih sik. Alon-alon yo. Iya. Jangan salah. Ngono kowe. Wis iki titip HP ku sik. Ngono nek telepon ke Pak Presiden angkatun ngomong aku sibuk ngono ya. Iya. Danyang urip. Wah tenan ae kok pitku anyar. Aku bahagia, cuacanya cerah sekali, cocok buat jalan keliling kota, menikmati indah alam ini. Awas kita harus hati-hati, di depan banyak polisi. Kalau ngantuk minggir minum kopi, untuk keselamatan diri.
Ciptakan kenyamanan, taati peraturan demi keselamatan pengguna jalan. Hey, kita ini memang beda, tapi tetap saudara, satu nusa satu bangsa. Numpak RE King, bang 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 bang, bang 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 bang. Numpak RE King, bang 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 bang, bang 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 bang. Aku bahagia, cuacanya cerah sekali, cocok buat jalan keliling kota, menikmati indah alam ini. Awas kita harus hati-hati, di depan banyak polisi. Kalau ngantuk minggir minum kopi untuk keselamatan.